Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin gambin fi antin al-lilatin ghalabat fi atan kasaratan bihindillah wallahu ma'asabirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, yang saya hormati, yang saya ta'zimi, wonten ing Bendasari, wonten ing Karang Tengah, Kembaran, Banyumas, keluarga besar Ranting Karang Tengah, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU, poro santri-santriwan santriwati Anwarul Quran, yang saya ta'zimi, yang saya hormati, pangersanipun Romo Kiai Lutfi Iskandar, lan sedaya poro Dewan Kiai, Dewan Masyayikh, Muallim, Murabbi, ingkang tansah kula ta'zimi, kula hormati, keluarga besar pemerintah desa Karang Tengah, yang saya hormati Bapak Haji Benu lan sedaya para BPD, Bapak Kadus, Kaur, RW, RT wonten ing Kembaran, wonten ing Karang Tengah, yang saya hormati, lan ugi segenap panitia dan jajarannya yang saya hormati, lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdiin nahdiat, mustamiin mustamiat, rahimakumullah. Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil qiyamah kelak. Amin Allahumma ya rabbal pun wong niki acarane muludan Maulidun Nabi Muhammad tak dasaririn. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, nek jenengan ditakoni karo anak-anak putrane jenengan, Kanjeng Nabi niku lahire wiyose lahirnya kapan, tanggal
tanggale tanggal, dinane dina, wulane Rabiul, taune taun, diulangi tanggale tanggal, dinane dina, senene senen apa? Ditakoni senen apa ora semaur. Tanggale tanggal, dinane dina, senene senen, ana sing pahing, ana sing wake, ana sing manis, ana sing bon. Monggo alon-alon tek dasaririn. Kanjeng Nabi wiyose tanggale tanggal rolas. Ini berita yang masyhur, sing kondang terkenal. Tanggale tanggal rolas, dinane dina nen. Nek ana wong takon mas, dinane dina senen dasare apa? Dasare ngaten. Kenang apa kau yakin nek dinane wiyose dina senen? Dasarnya adalah pagi hari ketika Kanjeng Nabi ditawari makanan dan minuman, waktu itu dinane dina senen. Monggo ya Rasul, mbok badhe dahar, badhe ngunjuk, monggo. Makanan sampun ada, makanan cuma wis tinggal mundut, tinggal pilih, silakan minum, silakan makan ya Rasul. Waktu semenok dinane dina senen. Apa jawaban Kanjeng Nabi ketika hari Senin ditawari makanan waktu itu? Ndak, aku hari ini berpuasa. Loh, apakah sudah masuk Ramadan ya Rasulullah? Bukan. Hari ini hari Senin, kalian menawari aku makanan tapi saya tidak makan. Hari ini aku berpuasa sebabnya apa? Inni wulidtu fihi, hari ini aku dilahirkan. Dinane dina Senin. Kembok neng karang tengah ana sing takon dalile puasa weton. Kanjeng Nabi teng widinol wiyosane dengan acara puasa. Kalau acara weton muasani weton kulon jenengan, berarti jenengan ngelakoni kaya Kanjeng Nabi ing dino wiyosane melaksanakan acara hari lahirnya dengan cara berpuasa persis Kanjeng senene senen apa? Nek kita ngaji ilmu falak mengko kecekel dinane dina senen, senene senen kliwon. Nek ngaji ilmu falak dinane dina senen, senene senen kliwon. Kenang apa mantep nek senen kliwon mas? Nek jenengan dadi wong Jawa mesti nek ngerti petang petung ilmu Jawa. Dina sing ana pitu etungane dewek dewek. Ahad lima, Senin papat, Selasa telu, Rebo pitu, Kemis wolu, Jumuah enam, Setu sanga. Kecekel dinane Senin, poh senene Senin kliwon. Senene papat, kliwone pirawin lewon? Wolu. Senene senene papat, kliwone wolu. Papat karo wolu pira? Rolas, sesuai karo tanggale, tanggale tanggal Senin karo kliwon, papat karo wolu, totale ana dina karo pasaran di total pitu karo lima totale ana setahun ana pirang bulan, baik itu Masehi, Hijriah, tahun Jawa, setahun berapa bulan? Rolas. Dinane Senin kliwon, totale rolas, lahirnya tanggale rolas, dina karo pasaran totale rolas, setahun ana pirang bulan? Rolas. Awake menungsa bolongane ana jere sampah jajal detong apa ya ketemune rolas. Sing umume kan ana sanga. Cara ilmu pewayangan wiworo nowo, wiworo arane lawang, nowo arane sanga, nawa itu kan sembilan. Eka siji, dwi loro, tri telu, catur papat panca
Sed enam sabta pitu hasta wolu nawa sangat dasa sepuluh nawa wiwara kue lawang nawa arane sangat. Ternyata bolongane menungsa sing terkenal rolas bolongan nek ngaji dalu niki sing umume ana sangat bolongan sing pitu manggone nang sirah sing loro manggon nang pertelon kelahang. Pitu karo nang isor loro metune kue bolongan, bolongan kuping, bolongan irung, bolongan mripat, bolongan lambe, totale ana pitu sing nang isor bolongane ana loro sing nang dhuwuran ana pitu metune apa bae mentu segang mripat luhlan ketepe metu sekang kubing banyulan kupoke metu sekang irung sing garing jenenge sing telas niku iku kabeh dadi banyune bolongane pitu mripat loro kuping loro papat irung loro enam lambe siji pitu jiro lupat mak enam pitu kan mikiana sangat kurang loro manggon nenging sor pertelon sing buri metune kotor singar beliului sing arep metune kotor kang dalan ngisor sing nang arep metune banyu wong lanang metune telu wong wadon metune sanga ya, oke banget mbok wong lanang metune telu siji air seni loro air mani telu metu air madi seni mani madi seni mani madi papat istihadoh tumrape wong wadon nek wong lanang telu trok siji air seni loro air mani telu metu air madi seni mani madi lah wong wadon metune sanga telu tambane enam apa bae ibu tulis siji air seni loro metu air mani telu air madi papat istihado lima head enam nifas tinatul khobal curuhul abdoha terakhir metu bayi ibu ya wong wadon metu sanga nembe pira berarti dhuwur pitu ngisor loro berarti nembe sanga mikir kan nyong ngomongnya ana rolas berarti kurang pira telu wong sanga karo rolas berarti kurangi telu sing pitu nang sirah sing loro nang ngisor pertelon gue mau lah kurang telu mas sing telu monggo kita goleti bareng-bareng sing nang pertelon ngisor diunggahna setitik kie maune bolong soale nek kie ora bolong bayi nang wetengan ora bisa mangan apa-apa kie maune ana saluran makanan yang namanya plasenta ketika mengko bayine lahir diketok nang nin dukun bayi kie maune bolong ana selange ana pipane arane plasenta ibu makan apa saja dadine saripati makanan tembus maring jero weteng bayi dadine makanane bayi nang jero wetenge bayi sangang wulan 10 dina maune kie bolong sanga karo siji pira 10 kurang pira sing loro kang puser ki mau diunggah namaning sing duwe ibu-ibu rasa disebut nak kang kene munggah loro sing duwe ibu-ibu soalane kiye ora bolong bayine mati ora mangan apa-apa masa bayi langsung mangan jengkol
Ya nganggu aturan. Lambe lahir kekepinang ibune asik air susu ibu. Mengko mundak mandan suwe rong wulan telung wulan limang bulan. Ya jejeli gedang kaya di. Ya krok utawane roti tikum banyu nganggu mandan gede. Bu sega bubur, bubur sega mantan gede, segane mantan kasar, semantan gede bayi ini jajeli jengkol. Nganggu aturan air susu ibu. Soalnya niki ora bolong ku bayi ini ora mangan apa-apa. Berarti pas total rolas bolongan. Tanggale tanggal rolas, dinane dina Senin. Bulane Rabiul Awal, taune taun gajah. Rabbilahul Asmaul Husna tusabbih lahul agwan ilaihi arji ungullu amrin kullu zaman wangullu magan Rabbi lahul asma'ul husna tusabbih lahul akwan ilaiya raji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan Rabbil Amul Asma'ul Husna Tunsabih Lalamada Salli wa salim daiman Wal ahli wal ashabi sahabi mangdawa anda salli wa salim ta ala hamada salli wa salim sahabi man qadwa wal ali wal ashabi man qadwa hada Allah ya tolong pandangnya dia ben sapa ya urebe tanah sana rimo mulai hatulah padangnya cia ben sopo ya uribe tanah sana rimo ganti rasa ikhlas ninggal ke perkorok kangen dosa imen tambah mulia dunia lan akhirat kita sedaya salli wa salim daiman Allahumma salli wa salim daiman Sahabi man qadwa
gambing-gambing do nikahake putra. Tugas wong lentowo tanggelung ngebarang koro. Siji paring asmo gambing-gambing do nikahake putra. Ingkang kaping telu ulang ono agama timen tambah mulya dunya lan akhirat kita sedaya. Salli wa salim iman rahman ta salli wa salim da iman dan Nabi Muhammad. Yang pertama, tepeki Anwarul Quran. Pengasuhipun Al-Alim Al-Alamah Al-Hafiz Romo Kiai Lutfi Iskandar. Romo Kiai Lutfi itu sedang mempersiapkan Syubbanul Yaum Rijalul Ghad. Pemuda-pemudi anak-anak karang tengah hari ini adalah pemimpin Jawa Tengah, pemimpin Indonesia masa depan. Banyumas 20 tahun mengarep. Sawise Pak Insinyur Husein Mudun dadi bupati, 20 tahun ke depan sing nyekel Banyumas, Bupati Banyumas ada potensi dari anak-anak Karang Tengah. Sing dadi kepala dinas di Kabupaten Banyumas ada potensi anak-anak dari benda Allahumma. Karena Subhanul Yaum Rijalul Ghot, pemuda-pemudi hari ini pemimpin masa depan. Ketika bocah-bocah tahun-tahun siki pada seneng ngaji, bocah-bocah siki pada seneng maca Quran, yeah, dari golongan anak-anak ini ono sing dadi Bupati Banyumas suatu saat. Kae ketone kae, kae bupati kae sing kae Bupati Banyumas kae. Kae sing gubluk maning jejere maning lore kae kepala dinas pariwisata. Kayak jejere maning kayak kapal lengore yang besok dari Bupati Purbalingga. Ya kan ini maning kayak sing batun kayak Bupati Banjarnegara kayak. Lah kiye gubernur ya. Allahumma. Kudu optimis karena pemuda-pemudi hari ini jelas pengganti pemimpin hari ini 20 tahun ke depan apik orane Banyumas, apik orane Purbalingga, apik orane Cilacap, apik orane Banjarnegara dipegang oleh anak-anak hari ini. Nek bocah-bocah siki pada seneng ngaji, pada seneng sholat, pada seneng sholawatan, jelas ngesuk kang kembaran kang Karang Tengah anak sing dadi bupati, tapi bupati sing dadi seorang santri, bupati sing seneng simtuduroran, bupati sing pada seneng Quran, bupati sing pada seneng sholawatan, umpamane bupati nutu kiai, minimal bupati sing dekat dengan poro ngalim, poro kiai, poro habaib. Allahumma. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Pemimpin alam dunia adalah dari anak turun Nabi Adam, jelas keluarga besar masyarakat Karang Tengah. Karena kita adalah anak turun Nabi Adam. Lah Pak Kiai Lutfi adalah mempersiapkan itu semua.
mencetak pemimpin masa depan. Ana sing dadi bupati, ana sing dadi menteri, ana sing dadi presiden syukur sisan gawe. Bupati, presiden, gubernur sing pada seneng solawatan, sing cinta karo Kanjeng Nabi, sing pada seneng karo Al-Qur'an. Allahumma ya Rabbal. Inilah pentingnya kon pada ngaji, kon pada nuntut ilmu. Man aradad dunya fa'alaihi bil ilmi, man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi, faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Apa-apa cekelan kelawan ilmu, rezeki ana ilmune. Dadi wong pangkat ana ilmune. Bangun umah men umai adem ayem tentrem ana ilmune. Gawe nandur-nandur ana ilmune. Lho nggih, apa-apa nek ana ilmu insyaallah kepenak. Bangun omah men omahe adem. Lah panen omah ora adem masulin akeh. Omah sing nggo kendhat wong, omah sing nggo gantung diri wong, omahe kuwi biasane nggo panggonan setan. Mergane apa wong ngerti nang ora gelem nglakoni. Omahe panas, mergane ora tau diwacana Quran. Umai panas ora tu diwacakna solawatan. Umai panas ora tu diwacakna sing tudororan. Umai panas ora tu gondres Quran. Lu nganti-anti umat baluki karo sing duma anak-anak mulane ibu bapak nek nandur wit nang arep umah ora sembarangan, aja sembarangan. Ora kabeh wit kena ditandur di depan rumah. Siji sing mandan kurang pantas ditandur monggo, tapi nek menurut saya saran kali guru kulo, nek bisa aja nang ngarep umah, nang buritan monggo, nang iringan umah silakan. Sing penting aja nang ngarep umah. Siji wit lombok, wit lombok kurang pantas ditandur ya monggo. Masulin tapi omsete miliaran nang ngarep umah pripun ya ora apa-apa. Sing penting duitnya gudul nggonku ya. Lomboknya gudul nggonku. Tapi nek sebatas sewit rong wit, nek bisa nek jere guru kula aja dilakoni. Tandur lombok monggo nang iringan umah bae, utawane nang buritan umah ngeten niku. Soale nek nang ngarep umah kon nandur lombok marai umahe panas. Apa-apa geger, apa-apa ribut. Tapi tok tandur pripun nyong ora mare kon beduli wit lombok. Ditandur ya monggo, dipedul ya silakan, dipindah nang buritan umah, dipindah mawon wis gedhe kaya kaya bagus pindah mawon teng buri umah. Soale ngarep umah jare guru kula simbole nampa rezeki. Karena lawang depan kan simbole nampa rezeki, ditandur ya monggo ora ya ora masalah. Nek syukur-syukur nun nandure aja nang ngarep umah, soale depan rumah simbole nggo nampa rezeki. Nandur lombok kon ngarep umah kuwi marai umahe panas. Ya ora apa-apa, cuma barang sing cilik digede-gedekna. Tuku kulkas ora rembugan karo sing wadon, geger. Tuku kompor listrik ora rembugan karo sing lanang, geger. Ora nambah BLT, geger. Apa-apa geger. Ya Bu ya. Iya, apa-apa dadi geger. Soale apa ya merga sekang perilaku ne dewek. Kula ora mare kon beduli wit lombok ora. Cuma nek urung ditandur ya jadi tandur nang ngarep omah. Wis kadung Mas, kadung ya ora apa-apa tandur bae wong jeneng ojere omsete miliaran. Alhamdulillah. Nek urung nandur ya nek bisa aja nandur nang ngarep omah. Iringan mawon. Maning nang endi mburitan monggo kersa. Bangun umah, ora kabeh umah ditempati dadi sehat, ora kabeh. Contoh umah gawe tritikan, ibune gawe gendeng, nek bisa kamar-kamar singgo turu aja ketibanan banyu udan. Contoh kaya gendeng dhuwur kok disambung kaya niki kan seperti ini. Lah ngisore niki aja nggo turu ke marai penyakit ora ilang-ilang. Sing turu nang ngisor talang, sing turu nang ngisor tritikan, sing turu nang ngisor grojogan sewu. Ke napa? Gendeng. Dhuwur gendeng disambung kaya niki. Mereka niki sambungan, udu langsung ya niki sambungan. Lah sengisore niki ngandape aja digawe kamar. Aja turu nang ngisor tritikan, aja turu nang ngisor banyu mudun, ampun, kemarai penyakit teora mari-mari, angel kon waras,
Soalnya apa? Nadai grujugan sewu. Orang ana sing mampu nadai grujugan sewu. Tur yang namanya tritika niki tiba-tiba kaya niki kowe sing jenenge jim setan tekane saka banyu-banyu sing mudhun kang kono. Orang ana sing mampu ngadepi tritikan, orang ana sing mampu kiai ngendi, orang ana sing mampu ngadepi tritikan. Mula nenek jenengan gawe umah sambungan ngaten iki, monggo ning ngisore aja digawe kamar nggo turu. Orang ana sing mampu nadai grujugan sewu. Ini ki ilmu jenengan tek tidoki, jenengan rusak turun nang kuburan, nyong beseng turun nang kuburan jenengan rusak. Mulane mumpung kula ngerti tek tidokna, jenengan gari enake gari nulis gari nyatet gari nambah ilmune rusamawi rekasa Allahumma. Tek tidoki men ngapa men jenengan pada waras selamat ngene apa nggih. Neng. Nandur wit-wit sing apik Mas tek tidoki. Siji nang ngarep omah ya, nang ngarep omah nek mburi sih ora urusan. Di depan rumah yang bagus, yang pertama kelapa gading. Nomor 2 pring kuning. Nomor 3 pring gendani. Apik di depan rumah. Nomor 4 cocor bebek tiba urip. Apik nang ngarep omah. Terus apa maning? Niku nek perkara tanduran fisik, siki perkara perilaku. Nomor 1 Mas, aja seneng mangan madang nang dhuwur kasur. Ya, sing wis ya wis, barang wis ngerti kan kudune mudeng. Wingi wong wingi urung ngerti. Lah urung ngerti umpamane nglakoni dosa secara ilmu Islam urung ngerti ya ora nampa dosa, wong nyatane urung ngerti. Tapi nek nglakoni dosa kuwi ngerti kok dilakoni malah dosane dosa gedhe nek cara hukum Islam. Lah niki wis kadung wingi nyong senenge mang ndur kasur masulin ya ora apa-apa, wong urung ngerti. Siji dadi bocah dadi sapa bae aja seneng mangan nang dhuwur kasur. Kue marai penyakite ora mari-mari. Nomor 1, nomor 2, Bu. Jenengan nek godhog banyu karo apa ceret apa kok anu pansi? Wis ora musim ceret apa? Ceret utawane pan. Kecak niki misale panci utawane ceret diparingi banyu mentah sor didelan nang kompor utawane pawon kan selajuwe banyune umep. Ketika sing nang panci nang kompendi ceret temumbang kompor temumbang pawon wis umep banyune wis banyune blubuk-blubuk didelah teng tremos utawane teng gelas kan umpamane nek ana sisa nang ceret umpamane ana sisa nang panci banyune garis seprapat kan digledakna bae gledak. Lah nek ibu ne ngerti kuwe ana panci banyune mateng wong berkas godhogan mau selajuwe adem ibune kepengin banyu panas nek bisa aja sing wis godhog sing mateng digodhog maning marai penyakite ora mari-mari. Pelajaran kaya gini nang SMP orang anak Mas. Pelajaran kaya gini nang sekolah orang anak. Mulane ngaji karo kaki ulin. Nggih, ngotak tidoki ilmu-ilmu Jawa. Mulane kulun jenengan kari rungok nang lenggah nyatet nulis orang mawi turunan kuburan rusak. Jenengan kari jagong lenggah kepenak nyatet ilmu ini diserapi diamalakan wong kabeh golek dunya adalah selamat dunya nih ya selamat akhirate. Logika nih Mas, oke tak nih logika. Kenang apa engko banyu digodhog wis umep kok di aja digodhog maning. Secara logika lah wis adem panas maning. Wis adem panas maning. Cara penyakitnya kan kaya niku. Wong bocah wis semlengete ilang anget maning, adem anget maning mare penyakitnya ora mari-mari. Maning, gawe umah serotong nek cara umat Jawa kan nganggo pring. Apa jenenge Pak kerangken? Utawane usuk. Iya ya. Oke, misalnya iki kang kayu ora masalah. Nek gawe kang pring ya. Yang namanya pring itu menolak bongkote nang dhuwur.
jenengan gawe pager, dieling-eling gawe pager, tanjep-tanjepna pager, pager kan pager kayak pager awak, pager umah. Ibu nih gawe pager, gawe kang pring, utawa nih gawe rangken duwuran, gawe utawa nih gawe usuk pring nganggo pring, dieling-eling aja nganti bongkote kewalik. Yang namanya pring makhluk hidup, yang namanya pring cara ilmu Jawa menolak didepna bongkote nang duwur. Gawe usuk, gawe rangken, kok pringe kewalik, bongkote nang duwur, akeh meriange timbang orane. Mulane yang namanya pring bongkote nang ngisor, gawe usuk, gawe rangken, apapun gawe pager, diling-eling aja nganti bongkot pring manggone nang duwur. Bongkot pring, bongkot manapun pring, tetep manggone nang ngisor. Ilmu Jawa dipahami. Sing digolet sing waras, selamat beja dunia beja akhirat, Allahumma. Sampean mas nek gawe uma rusah perkara gaumoro dadi-dadi aja gampang terprovokasi. Tak tidoki carane gawe uma. Yang namanya bikin rumah kuwi padhepe rezekine jagong. Gawe uma sapa bae sing bocah-bocah bujang-bujang niki mas-mas gawe uma kuwi padhepe jagongna rezeki. Padhepe jagongna rezeki. Jenengan gawe umah nek bisa aja langsung dadi segluntung. Niki nek cara guruku lah dilakoni nyong ditake mas tak gawe segluntung monggo. Tapi nek manut saya monggo dilakoni. Yaitu yang pertama gawe agawe pondasi disit gletak didemna. Gawe pondasi syukur-syukur gawe nek bisa ganti tahun. Sawal apit besar surak bersuris ganti tahun. Gletak gawe engko gawe apa pondasi wis ganti tahun mas monggo gari didegna. Nah, nembe dadi aja langsung pondasi langsung didegna langsung dipayoni nek cara guru niku lah aja wis ora apa-apa tanggane ngomong isin masa gawe ora dadi ora usah terprovokasi men ke soal urusane karo rezekimu mengko gawe uma pondasi jurna bedisit soale kowe ben ana jeda. Ben ana jeda ora langsung del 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 mengkonek del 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 ana bae alangane juga del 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 gawe pondasi didemna wis men engko telung bulan patang bulan manten suwe garap maning degna degna langsung di payoni payoni engko maning liren maning nembe gari di finish kuwi kaya niku carane dadi langsung del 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 soale gawe umah pada bae jagong na rezeki. Rezeki ini manggo nang umah. Maksudnya kaya nih niku. Jadi niki kadangkala ilmu kudu dipahami gawe umah. Lah nek mase lagi rezeki ini lagi kaya niki begawe umah biasanya langsung kaya niki kolep. Tek tidoki nek sampean wis nikah silahkan jenengan merdekak na wong. Caranya loh nek cara Arab kan budak-budak-budak niku lan nek kan ora-ora budak caranya adalah merdeka ana wong jenengan rezekine lagi nganten niki kolep gonjang-ganjing siji jenengan nyunati bocah kue pada pe ngunggah nadrajate bocah jenengan ngunggah nadrajate bocah kowe diunggah nadrajate karo Gusti Allah bocah urung sunat jenengan bayari pak ge nyong tak bayari ngene. Ke bocah sunat nyong sing bayari berarti jenengan nyunat na bocah kowe padha pe dunggah rezeki nek karo Gusti Allah. Nomor loro mbayari pekah wong bebojoan. Mbayari pekah wong bebojoan soalnya berarti jenengan ngunggahna derajate wong sing maune urung bojo munggah derajate status status wis nikah wis status bojo berarti jenengan merdeka nang sing maune bujang dadi duwe bojo dadi seorang suami utawa ne seorang istri merdeka na wong niki ilmu kaya niki dipahami bareng-bareng men wong Jawa ora ilang jawane Allahumma amin ya robbal amin. Selanjutnya perkara penyakit penyakit dari Allah ya Bu ya. Tapi tekane penyakit gara-gara loro siji omonge dewek loro perilakune dewek. Perilakune dewek contohnya apa? Miki pada seneng mangan nang jero ndhuwur kasur. Nomor telu godhog banyu sadem digodhog maning. Nomor loro gara-gara lesane dewek. Ternyata yang namanya lesan dadi sebab tekane penyakit pirang-pirang. Wonten tiyang tenggene kula Mas Ulin. Iya.
Mas kula njaluk banyu. Nyetok takoni apa nang maru de banyu. Nggih wonten Mas, tapi sing didongani. Oh. Nang apa sih jenengan? Mriyang. Mriyang. Ning udu merindukan kasih sayang lho ya. Apa? Mriyang. Oh, kaya ya Mas. Iya. Mriyang. Akhirnya saya pun ndutaken banyu. Nang yang namanya penyakit ana etungane Mas. Etungane apa? Tek tidoke langsung mari nggone nyong. Ya. Karo nggawa gula kopi. linggole tangel-angel lah. Lah barang kaya niku tek etung dinane tekane apa tek etung tek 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 tek. Oh, tibane tiba sabdo. Tiba penyakit kok sabdo. Apa maknane? Tekane penyakit gara-gara omonge dewek. Tekane penyakit gara-gara lesane dewek. Nyung ya ngomongi gampang. Apa tambane Mas Ulin? Tambane ora ngel-angel apa? Kru tek takoni. Sampeyan tau nglarani sapa lantaran omongan? Utawane sampean tau duwe janji apa karo wong? Utawane sampean tau duwe nadar apa sing urung ditepati? Nadar bu landhep perkara dadi penyakit. Mulane ibu bapak duwe nadar apa sing gemin-gemin dieling-eling, kowe dadi gampang tekane penyakit, jenengan duwe utang wajib dibayar, apa maning utang omong? Tekan alam barza, tekan besok ora-ora mahsyar ditagih karo Gusti Allah. Apa maksudnya besok nang ora-ora mahsyar ana wong dodok tongkrong risan jagung risan menyat apa mending melayu? Apa sebabe nang alam dunia wonge tau duwe utang, utang omong terutama karo Allah lantaran nadar, dheweke mampu bayar tapi pura-pura kelalen sehingga pada orang bayar nadar. Kuwi dadi sebab kulon jenang nang besok padang mahsyar ora-ora mahsyar pada tongkrong dodok risan melayu risan munggah swarga dengan jalan yang cepat. Naudzubillah min lesan. Jadi ternyata penyakit teka saking Allah. Iya, tapi tekane penyakit gara-gara siji lesane kulon jenengan dewek, loro perilaku ne kulon jenengan dewek. Perkara penyakit rezeki ya kaya gue. Rezeki ora bakal tiba maring wong sing atine pada panas-panasan. Saya ulangi, rezeki ora bakal tiba maring wong sing atine pada panas-panasan. Contoh, gula kang karang rena mangkat gawa gula kopi maring karang tengah maring benda sari. Mangkat kang karang rena gawa tentengan gula kopi dan sebagainya. Yana roti-roti apalah. Mangkat roti lebihan punjungan. Ngirit. Mangkat gawa roti, gawa gula kopi, gula gawa rokok rong buntel. Paling ora ya jisamsu lah, mau kesenangane nyong jisamsu. ora. Mangkat gawa jisamsu rong buntel, gula niat arep sowan arep ndere-ndere merdayoh mertamu. Saya kan gawa rezeki, walaupun simbolnya udut karo gula kopi itu kan simbolnya rezeki. Kula matur, rezeki ora bakal tiba maring wong sing ati lan pikirane pada panas-panasan. Gula mangkat gawa gula kopi karo udut, mangkat maring benda sari. Wisar mangkat wisar mlebu omah sing kula tuju arep ndodok lawang. Duk. Ora sida, kenapa ora sida? Nang jero omah lagi ana wong lagi welanang wadon paduan suara. Lagi pada pot. Akhirnya apa yang terjadi? Kula suka orang-orang sida mertamu. Mbok ana tembung kebogu pak ngambah alang-alang. Nyong orang ngerti dosa perkara nih tapi ketularan masalahe. Mending nyong ora sida mlebu, ora sida merdayo. Daripada nyong kenang masalahe, mending kula balik karang rena. Ora sida mlebu, ora sida merdayo. Akhirnya sing duwe umah ora sida nampak gula kopi. Ora sida nambah udut rong buntel, merga lagi pada panas-panasan, rezeki ora pada merek, wong nang jero omah lagi pada panas-panasan. Kuwe simbol yang namanya rezeki ora dumunung karo wong sing atine pada panas-panasan, pada kereng-kerengan, pada panas ati lan pikirane pada panas-panasan, merga nefal ghadabu yuzilul akla. Yang namanya marah-marah marahi akale dadi pada ilang. Gini apa nggih? Kula badhe matur dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sarang-sarang sing padha gawa tulisan, tulis aja gambar wajahku. Ngula-ngula nyong dilukis. Aduh. Iya, dilukis malah dadine sound the ship. Tulis.
Bismillahirrahmanirrahim. Arba'atu jawahiru fi jismi bani Adam. Ada empat mutiara yang membuat masyarakat Karang Tengah itu mulia. Soalnya mutiara simbole kemuliaan, mutiara simbole larang regane, mutiara simbole berkilau, mutiara simbole senduring emas, lebih mulia dari permata, lebih hebat dari apa saja. Mutiara yang membuat kita mulia di hadapan Allah maupun di sesama manusia. Ada empat perkara singgawe kulun jenengan beda karo kewan-kewan dan sebagainya. Mutiara yang pertama, amal jawahir fal aqlu. Mutiara yang pertama adalah akal. Adalah akal. Bedane wedhus karo menungsa, bedane wedhus karo menungsa, bedane kebo karo ulin, bedane kebo karo masyarakat Karang Tengah, bedane kebo karo masyarakat Bendasari cuma satu. Nek perkara kerja, ulin ya kerja, kebo melu kerja. Perkara mangan, sapi ya mangan, ulin melu mangan kaya sapi. Maem. Sapalure ya dahar. Lah iya kon bedane kaya niki masa padha-padha mangan. Sapi mangan, ulin mangan, pak lurah mangan, ya nganggo strata. Sapi mangan, ulin maem. Lah pak lurah dahar. Kan kaya niku tingkatane ilmu Jawa. Lah nek kur trima mangan nginum kerja apa bedane karo kewan? Kewan ya kerja, kebo ya kerja, sapi ya kerja, manuk juga kerja, KPKP pada kerja, ketek pun kerja. Ayo sing nganggoni payung, apa jenenge? Iya sarimin pergi ke pasar, ya kan? Apa? Persis. Apa bedane karo kewan? Bedane menungsa karo kewan adalah manusia punya kelebihan satu, wujude akal. Dengan barokai akal, akal bisa gawe segalanya jadi mudah. Kerja-kerja tok kaya kebo. Tapi nek punya akal kerja jadi lebih simpel, kerja jadi lebih mudah, kerja jadi lebih ringan. Apa? Anggo mesin, menungsa gawe mesin karena manusia duwe akal. Menungsa gawe payung mergane menungsa duwe akal. Menungsa bisa lebih hebat daripada macan manusia, daripada wujude kebo sapi, mergane menungsa punya akal. Mutiara pertama bedane karo kewan adalah wujude akal. Ammal jawahir fal aqlu. Nomor siji mutiaranya adalah akal. Nomor dua wadinu. Wadinu itu apa? Wadinu adalah agama. Akal kue Buddha. Mulane butuh dibajuni, kelambeni, pakaian penora Buddha. Wujude agama, agomo ageming aji ageman kelambi. Akal orang nganggo agama morat marit dadine komunis, dadine ateis, dadine liberal. Soale akale dibiarkan liar orang nganggo aturan, wujude agama. Lah pemegang akal adalah, memberi arahan pada akal adalah agama, pin akale ora liar. Nek siki akal diliarakan bahaya, apa-apa nganggo logika. Ora percaya anane malaikat, wong jare malaikat ora keton, apa-apa nganggo logika. Ora percaya anane jare kubur, jare mati ya mati, ora nganggo ati, orang nganggo agomo, wong nganggo ni akal. Orang bisa seperti itu. Agama bukan sebatas akal-akal saja. Akal tanpa agama liar. Mikir apa-apa nganggo logika, mikir apa-apa nganggo logika, rasane mati, atine mati. Nomor loro agama. Mangan pada-pada mangan beda nih, kita punya agama. Kebo mangan tapi kebo orang donga. Sapi orang donga mangan garik temes, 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 temes. Kalau kita manusia beda. Minum ya minum, minum ya minum, paling ora ya Pocari Sweat lah, paling ora lah. Ya tiga jane minuman suudon maring kiai jane dianggap kiai kurangan cairan. Iya panitia ne suudon karo kiai ini anggone Pocari Sweat, anggap kiai ini kurangan cairan, ya ngersing kiai, anggap kiai ini panas dalam, kiai anggone kiai. Iya, kopi ini larang ya nangkene ya. Surah apa lah, surah apa.
Anu udan, warungnya tutup. Iya. Niki kembali ke pengajian. Satu akal, dua agama. Bedane menungsa karo kewan. Walaupun kita sama-sama makan, ulin ya mangan, kebo ya mangan, ulin ya maem, kebo ya mangan. Apa bedane langka bedane ya mangan, yang minum ya butuh pasangan, lanang wadon butuh, agama mengatur. Manusia makan, oke, aturannya kaya Kanjeng Rasul, makan, minum pakai tangan kanan, sebelum minum ngucapin dungo, minimal bismillahirrahmanirrahim, syukur-syukur Allahumma barik. Yang saya tanyakan mas, ini kan minuman saya, ini gelas-gelas hak saya, walaupun sing duwe anak, tapi saya punya hak di sini, minum hak saya, makan hak saya, ini yang saya minum, ini yang saya makan, ini yang saya nikmati. Tapi kenang apa ketika saya minum minuman saya, hak saya, kondongane Allahumma barik lana. Kenang apa bukan Allahumma barik li, ya Allah berkahi saya, tapi Allahumma barik lana, berkahi kita semua. Padahal ini yang saya sanding, ini punya saya, ini hak saya, ya saya yang minum, saya yang menikmati. Tapi kenapa saya ndongane Allah mabarik lana, bukan Allah mabarik li? Jawabannya simpel. Apa? Ibu makan seplokan nasi di tangan jenengan, di genggaman jenengan, di mulut jenengan. Tapi nang apa jenengan lendonga Allahumma barik lana, bukan Allah mabarik li? Padahal itu makanan ibu, itu segane ibu, nasine ibu. Tapi ibu dahar komonine Allah mabarik lana, bukan barik li? Berkah ini saya ya Allah, tapi bariklah nakabeane. Jawabannya simpel, bu, minuman yang kita sanding, nasi yang kita sanding, bukan kita yang membuat, tapi bisane ana segan nang arep kulon jenengan, ana banyu di hadapan saya atas dasar keringete wong pirang-pirang. Gina bangke, atas dasar kesele wong akeh, atas dasar andile wong pirang-pirang, nasi di tangan kita, kita makan, kita ora bisa nggawe nasi dewek, ora bisa ndadekna beras dadi sega, ora bisa ndadekna pari dadi beras, ora bisa. Atas dasar keringete keseler kasane wong akeh, mulane kita makan dongak nakabeane. Allahumma barik lana, ya Allah berkahi kita makan nasi, berkahi sing dodol beras warungi, berkah ya Allah. Muga-muga sing gawa maring umat dadine beras ditenteng karo kresek, berkahi ya Allah. Petani sing gawe winih, udan-udan dilakoni, panas-panas dilakoni, diberkahi ya Allah. Sing panen, sing bawon, sing derep, diberkahi ya Allah. Kabeh diberkahi, walaupun nasi seplokan, berkahi sekabehane Allahumma. Minuman saya minum bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana, berkahi saya ya Allah, berkahi panitiane ya Allah, berkahi masyarakat bendasari ya Allah. Mergane di hadapan saya minuman utuh atas dasar keinginan saya dan atas dasar keringete masyarakat Karang Tengah, atas dasar keringete kesele panitia dan masyarakat bendasari. Bendasari oleh berkahi saya minum, bendasari insyaallah oleh keberkahan. Allahumma barik lana fima roza tanah wakina azab. Alhamdulillah. Padahal guyon kulo mas. Wah, matur nuwun nggih. Alhamdulillah. Nah, sampeyan. Menen. Padahal kulo niki guyon. Waduh. Kopi hitam, semua kopi sudah saya cicipi. Kopi Torabika, kopi Arabika, kopi Lampung, kopi Bali. Satu yang belum saya cicipi, kopi bikinan istri. Yeah. Aja takon, ayo. Ditakon nih, kapan Mas Zuli nikah? Itu perkara kapan kau urung nemu, apa sih perkara nih? Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Yeah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kembali ke lab. Iya pengajian. Seje akal. Akal dibalut dengan agama. Agama nomor tiga mutiaranya bu, walhaya'u. Apa itu? Rasa malu sing padan duwe isin. Nomor 4
4 adalah wal amal soleh, amal soleh. Amal soleh ana loro. Siji hablum minallah, urusane hubungane karo Allah. Nomor loro urusane karo menungsa, hablum minanas. Wong nek salat kudu ana bekase. Hablum minallah, Allahu akbar. Ini wajah tu, ya Allah ini wajah saya dapatkan berjanjian dengan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil urusan negara Allah, pasrah kita sama Allah. Ini ya Allah ini wajah saya, inna sholati sholat saya, wa nusuki ibadah saya, wa mahyaya uripe kula ya Allah, wa mamati nganti mati ne kula nggo sapa orang gue sapa lillahi rabbil. Wong nek salate apik berkudara warka udauron warka uruku asapa sira daurunmu terajepet dot nome berkudara sapa jajal Raden Bratasena. Bratasena sekang tembung baror ta saunan, baror bagus ta apane saunan atine. Wong nek salate apik bekase ana ora mung salat-salat tok, ora mung jengkang-jengking tok, ora mung go formalitas tok, yaitu karo tangga guyub rukun. Mulane berkudara nome adalah Bratasena, baror ta saunan, baror bagus ta apane saunan atine. Wong nek atine apik sekabene melu apik, perilakune ya apik, omongane ya apik, kaya Raden Werkudara ora bisa basak lah omongane nang kuping enak. Bratasena. Iya, Bratasena, iya Gajahsena, iya Jagal Bilawa, iya Putut Ujo Kiri. Sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom kang ora iso tata basa nyembah bekti kelawan wong tuwa. Raden Werku Doro gudit ya kaya nyong lah berdi dhuwur. Lha apa bedane jane? Aduh. Jange kaya pak polisi nang ora bisa-bisa gedene ya Allah. Ngering mbak iso ora apa-apa lah. Ya ora ana Raden Janaka lemus ya pak ya. Anane Werku darah kaya pak Babinsa Babin Kamtibmas gede-gede dhuwur-dhuwur. Ya ngeren nyong dadi Pak Agus, kaya Pak Nur Rahman sedaya ini, ya Allah. Gede dhuwur. Iya, Bratasena, iya Gajahsena. Siji, hablum minallah, urusan yang karo Allah. Nomor loro, minana saja ditinggal. Karo tangga guyub rukun, karo sedulur sing apik sing bagus Allahumma. Hablum minallah, kelawan Allah. Kang Maha Suci kuturangkulan rina titirangkan titirian taik zikir lan solok jangan di zikiran solok jangan di lali minanas kelawan konco dulur lan tangga kang padha aja tak sia iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi wa daraji atabadaya jiradal Nabi
diwal karomi uripe ayem romongso tunungi rasa tanda sabar narimo najan kapetenak dirasake pangeran kapetenak dirasake pangeran ya Rasulullah salamun Dewantaranji adabadaya jiratal Ya uhailal juti wal karabi Ya uhailal juti wal karabi Sallu ala Nabi Muhammad. Empat mutiara. Yang pertama wujude akal aja nganti wudha di baju dengan aturan. Nomor tiga adalah duwe izin rasa malu. Empat adalah amal soleh. Yuziluha arba'atu asya'ah. Empat perkara ini hilang dengan empat perkara yang lain. Saya ulangi, empat perkara mutiara ini hilang gara-gara patang perkara sing liyane. Yuziluha arba'atu asya'ah. Empat perkara ini hilang gara-gara kita punya sifat empat perkara. Siji akal. Ilangi akal gara-gara apa? Fal ghadabu yuzilul akla. Marah-marah gawe ilang akal sehat. Ya ngono sih, wong siki sing dipompong nang marah-marah, profesor, doktor, S1, S2, S3, S1 sarjana, S2 magister, S3 profesor, doktor, doktor S3 penemuan profesor. Sekolah dhuwur S1, S2, S3, S4, S5, S2, S3. Dhuwure kaya ngapa sekolahe, tapi sing dipol-polna, sing dipengpengna dalam marah-marah emosi tok isine ilang akal sehate. Yang ana sih bupati kok senenge marah-marah, gubernur kok senenge marah-marah, sing mone pinter, mone akale bagus, tapi gara-gara sifat ghadab marah-marah dadi ilang akale. Contone siapa? Contone Ratu Adoh Sang Prabu Baladewa. Ratu negara Mandura Prabu Baladewa. Baladewa nganggo makutha berarti tandane ratu agung. Ratu digdaya, pinter, hebat, tapi Baladewa marah-marah, kesuh. Apa-apa kesuh, apa-apa marah, apa yang terjadi? Ya gampang dilomboni karo bawahane, dilomboni karo Patih Pragoto, dilomboni karo Petruk, dilomboni karo Gareng. Kenapa? Wongi pinter, jabatan dur, tapi yang dipongpolna adalah marah-marah. Fal ghadabu yuzilul akla. Ilangi akal gara-gara marah-marah. Ibu, maring anak aja marah-marah. Sebabe di dalam taklimul muta'alim, sebabe yurisul fakro, gampang melarate adalah anak-anak sing seneng ditukani nang ibune. Bocah kok seneng diomong kasar nang ibune. Bocah kok seneng dikentak nang wong tuane. Bocah kok seneng diomong kasar nang wong tuane. Yurisul fakro, angel kon suki gampang melarate. Allahumma mulane nek mo anake melarat aja gampang ngomong kasar karo bocah, aja gentak-gentak ngomong ora bagus karo anak, aja dongak-dongak na elek maring anak-anak.
sebabnya bocah melarat aja nyalana bocah langsung. Bocah lah angel rezeki ini aja serta merta nyalana bocah ibu ini introspeksi. Iya ya nak ya, nyong tadu salah pakar rokok, nyong tadu luput pakar rokok, nah ya ibu ini jaluk pangapura ya nak. Jadi wong tua aja gengsi jaluk ngapura karo anak, ora selamanya wong tua bener terus, pun ora selamanya bocah bener terus. Bocah duwe ilmu, wong tua sugih pengalaman. Mulane antara wong tua karo anak aja pada kaya niki, tapi sing kaya niki saling menghargai satu sama lain. Mergane bocah pinter emung duwe ilmu, tapi pengalamane nol. Wong tua senajan bodoh perkara ilmu, tapi pengalamane luar biasa. Pengalaman ngelakoni urip, pengalaman menjalani hidup, pengalaman ini itu perkara urip, getir asin banyu perkara dunia. Wis ibu bapak ngerasa kena kabe, mulane ora kena. Bapak ngerti apa? Ora kena kaya niku. Wong juga ya gue, nah gue ngerti apa bapak gue pengalamannya kayak orang kena gaya gue. KPKP penting, bocah duwe sekolah ilmu nedur, wong tua punya pengalaman, pengalaman urip. Mulane antara wong tua karo anak aja kaya niki, sehingga ya niki padan jaluk pengalaman kabeh diberkai karo wong tua. Allahumma gue wong tua sing gentak maring anak, anak aja sembarangan karo wong tua. Bisa nih dadi melarat anak, rungokna Mas, teng kitab Taklimul Muta'alim. Wal masyu kuntamal masyayikhi yurisul faqra. Di anak-anak wani mlaku nang ngarepe wong tua, petantang petenteng, petantang petenteng, menteng kelek kaya ceret. Di anak bocah anak dume sugi, pedek pinter, dume pinter, wong tua disingkirna, wong tua dilirwakna, wong tua diungkurna. Dume bocah pinter, bocah sugi. Wal masyu kudamal masyayikhi yurisul fakro. Di anak-anak wani mlaku nang ngarepe wong tua, di anak mantu wani mlaku nang ngarepe mertua, di anak santri wani mlaku nang ngarepe gurune, nang ngarepe kiyaine. Petantang petenteng, dume sugihe, dume pintere, dume hebate, orang duwe tata krama karo wong tua. Yurisul fakro, angel kon sugih, gampang kon melarat. Mergane sekang perilakune awake dhewek, ora ngajeni karo wong tua, nyepelekna karo mertua, wani karo guru, wani karo wong tua. Nggih napa nggih? Sedangkan tidak ada anak hebat tanpa doa orang tua, terutama seorang ibu. Anak pengen suki masih punya orang tua kiye jimate sampean. Waftahiyadahuma fa inna minha mambau rizik. Sukalah membuka telapak tangan ibu, di telapak tangan ibu ada yang namanya mambau rizik, sumber rezeki. Semakin anak membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga. Min haisu la yahtasib. Allahumma. Nomor bira? Siji. Kon kenal karo Kanjeng Nabi. Nomor loro perkara mutiara ilang, siji adalah akal ilang gara-gara marah-marah. Nomor dua agama ilang, agama gara-gara apa? Walhasadu yuziluddinna. Ilange agama gara-gara kita iri karo wong liya. Gampang kabujuk nafsu angkara ing kebiarin dunya iri lan meri soki tonggo mola antine
Boteng lanis komolo atine peteng lanis ilangi aku mau gara-gara iri gampang kabujuk nafsu angkara mung perkara gebiaring dunya iri meri sugiye tonggo sebabe mulo atine peteng kelawan nista tanggane tuku gelang atine melang-melang tanggane tuku kalung atine melung-melung tanggane tuku kulkas atine panas tanggane tuku parabola ibune tuku paramek iri mulane perkara iri ngilangi perkara agomo nomor telu rasa malu ilang gara-gara apa watoma uyuzilul haya ilangi rasa malu gara-gara tomak ini kenapa? Rakus karepe nguasani duweke wong liya karepe nguasani hake orang lain wong nek seneng nguasani duweke wong liya senenge meminta-minta jolak-jaluk menyebabkan ilang rasa malu wong nek masih punya sifat meminta-minta angel kon merdeka tapi wong nek seneng memberi mentale mental sugih maksudnya mental memberi ana bocah liane pada jajan deweken jagong nang pojokan ora jajan ora gawat ora duit ibune nah nyona 1000 2000 diparingi nyona 1000 2000 ana pada jajan ibu punya mental suka memberi insyaallah uripe ada rasa tersendiri merdeka nang ati merdeka beda nek kita mentalnya meminta-minta ketemu karo sapa-sapa izin wong nyatane mentale meminta-minta tapi nek mentale memberi 1000 2000 karo bocah kita punya jiwa memberi oh dimanapun tempat rasanya ada rasa tersendiri uripe merdeka ilangi rasa malu gara-gara rakus nguasani duweke wong liya nguasani hak orang lain merekna ilangi rasa malu ora duwe izin nomor 4 wal ghibatu tuzilul amal soleh ilangi amal soleh gara-gara ngerasani menghibah orang lain ngrundengi wong liya menceritakan eleke wong menceritakan kurangane wong liya wala tajassasu wala yaghdab ba'dukum ba'do ajak sira kabeh ngorek-orek kesalahane wong liya lan aja sira kabeh nyritakna eleke wong liya merga kowe termasuk dosa gedhe nggih napa nggih Nabi Isa alaihi salam pernah bertemu karo iblis iblise diundang iblis iblise ketruan ketone kae iblis napa Nabi Allah kowe arep maring ngendi badhe nggoda menungsa nggih lah kowe nggawa apa iblis nggawa tentengan loro kanan kiri siji nggawa ceret loro nggawa ceret isine beda pada cerete isine beda-beda oh nggawa ceret utawane panci ya iblis nggih jeneng Nabi kowe nggo ngapa isine apa nggo ngapa andai jenengan bukan nabine Allah saya tidak akan menceritakan wong ini dokumen rahasia gandeng jenengan nabine rasule Allah aku ora wani goroh maring nabine Allah mulane kula wangsuli iya diwangsuli apa kowe isine seje isine madu ceret sing pertama ngune iblis isine madune nggo ngapa blus kenggo peranti ngolesi lidahe wong sing pada jagong-jagongan men buket men enak men nikmat ngrasani wong liya mulane aja kaget sejam ngedep Quran ngantuke luar biasa tapi sejam ngerasani tanggane telung jam patang jam orang rasa kesel terajang terus goreng terus ngerasani wong liya enak
mergane diolesi karo madune iblis. Kue aja kaget nek ana wong jagung-jagungan mbok jagungan pitung jam pitung dina sekalian ora entong pembahasane. Ana wong lagi kondangan-kondangan-kondangan. Sing doma ya kenang omongan, sing tekak, sing mangkat kondangan ya ora beda pada-pada kenang omongan, sing pada julid mau. Ya Allah, enggane sing jenenge pacitan kok garing kabeh, nggih. Sriping lanting kemping tai kucing, ya Allah. Ujaku nyong kondangane 50.000 ning jan uleh lu gagadung kaya piye sih apa-apa maksud dek. Ana wong kondangan teka, ya jajal kae guys. Nang apa? Ya Allah gelange. Katrenjot iwak nang prasmanan, Beb. Jot semangka. Kenapa? Diomongi, ya Allah, gelang bisa kaya-kaya jen. Apa nu, apa wong apa jago kerjane ora patian ning kerjane bisa gelange kaya-kaya cincinnya kaya-kaya jen, ya Allah. Tanggane jejere sampinge diolesi karo madune iblis. Ya melu moni, ala paling anu ngingu tuyul. Bani. Tanggane maning liwat maning, iya yang benyong penasaran. Bisa kondangan, bisa krimping-krimping kaya kejan, ya Allah. Nyompe masalah nyong penasaran, teman-teman. Sumpah lah, yakin. Teka maning mangkat anak-anak wong lebih apik, ya wong apik teka. Ngomong, hei, uwes, saja dilanjut. Kae kue utuh gelang emas. Kue aja takon kenang apa ngerasani wong enak, gurih, hebat, nikmat. Mergane diolesi karo madune. Ip. Nomor loro. Kue sing jejere kue gak apa-apa, kue bles. Kue gak apa ceret maning. Isine apa? Isine awu layan. Awu layan siapa? Awu layan adalah awu langes. Kebar masak. Ya bu ya? Langes ya? Kan apa jenek? Langes bener ya? Iya kayak bar masak kan kayak anak abu-abu kayak sing diteng niki reng banget awu layan kuwi jenenge awu layan kae awu anopo langes ya kayak silit panci lah penake ya silit panci iya kayak nang kaya kan ireng banget kuwi nggo ngapa kuwe kiye nggo pranti ngolesi wajahe anak yatim piatu ben bocah yatim pinter kaya ngapa sing keton mung elek ketok. Ben bocah yatim hebataka yang apa sing ketenang masyarakat mung elek ketok. Bocah yatim ngalim kayang apa pal Quran kayang apa bagi masyarakat sekitarnya sing keton mung elek ketok. Men wong-wong pada ora respek karo yatim piatu, men masyarakat pada ora seneng karo yatim piatu sehingga pada ora nyantuni yatim piatu. Ketika masyarakat karang tengah bendasari nyantuni anak yatim piatu itu dalam rangka kulon jenengan koyo Kanjeng Rasul seperti ini dua jari sapa wonge sing nyantuni yatim piatu ngopeni yatim piatu ning swarga koyo iki. Jejeran karo Kanjeng Nabi dua jari ini Allahumma. Nomor dua, masyarakat karang tengah ketika nyantuni yatim piatu juga dalam rangka menghapus wajah anak yatim dari awu layane iblis Allahumma. Nomor telu adalah rasa malu hilang gara-gara nopo tomak papat amal sol hilang gara-gara perkoro ghibah ngerasani wong liya menceritakan eleke wong liya na'udzubillahimin. Sarang-sarang dari sholawatan bintang cinta kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayati mas biro monadani ya. Niki keluarga besar TPKI Anwarul Quran. Anak sing soleh sulia kabe Allahumma. Al-qalbu mudayyam bi'bahan nabik wa sallallahu wa sallam ala tahan nabi nabina al-mukarram nabina al-musharraf taha al-arabi taha al-arabi القلب متيم بطه النبي يا نبي والصلاة
وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي دعوني دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعاد للحرام ولا تعذلوني فعاد للحرام دعوني دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني بعد للحرام ولا تعذلوني بعد للحرام تعالى بكايا ونوحي حمام تعالى ونوحي حمام وقوت عن شجوني دروس الغرام وقوت عن شجوني دروس الغرام دعوني دعوني أناجي حبيبي ولا تلوني بعد للحرام ولا تلوني بعد للحرام يا أيها النبي والقوم بالدري يا أيها النبي والقوم بالدري أنت إمام الحق سلطانها الغيب أنت إمام الحق سلطانها الغيب زادنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء وفاطمة الزهراء تدفيت على الحسن العبقى فالورد تدعو وعدنا حسن يا رب لنا الخلق طاهره فلا يهوينا زنقا تدفيت على الحسن العبقى فالورد تدعو وعدنا Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nggih sekalian donga kagem Cianjur nggih. Gempa niku nggih. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane ana lindu, ana gempa. Kanjeng Nabi nggih nalika wonten lindu, nalika terjadi gempa, apa yang dilakukan Kanjeng Nabi? Astane Kanjeng Nabi tempelaken teng bumi.
Napa ngentikane Kanjeng Rasul? Bumi urung saate. Ngoten niku to. Bumi urung wayahe. Aja disit mengko urung wayahe, urung wayahe. Kanjeng Rasul ketika ana lindu, lindune dumadi urip bumine. Bumi dipegang oleh Kanjeng Rasul dengan mengatakan, bumi belum saatnya, urung siki, urung siki, urung siki. Perkara belum saat ini, pertanyaan, maksudnya Kanjeng Nabi apa? Kok bumi diomongi, kon aja siki. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ketika ana lindu, rampung lindu nehurik, Umar bin Abdul Aziz ngendika karo poro sang yaning poro tabiin matur, dosa apa yang sudah kalian lakukan sehingga bumi nehurg, kalau ngesuk ana lindu maning aku ora bakal urip maning karo siro kabeh. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sayyidina Umar bin Khattab ketika ana lindu perintah bupati, bupati kon pada tobat. Niku sinten? Umar bin Khattab. Perintah gubernur, perintah bupati kon pada tobat. Bandane ditokna kon go sodako. Sodako da'ul bala wal amrod. Penolak bala, penyakit bakale lunga. Barokai sodako. Ketika ana lindu, Sayyidina Umar bin Khattab merintah kabeh bawahane, kabeh para pengurus negara, ono gubernur, ono bupati, kabeh diperintah kon pada ngentokna banda, kon pada sodako, kon pada njaluk ngapura karo Gusti Allah. Aja nyalahna bumine, aja nyalahna hurging bumi. Dosa apa yang telah kita lakukan sehingga bumi penganti ora betah ditumpaki kulon jenengan. Niku ngentikane poro-poro ulama-ulama kita, poro kekasih Gusti Allah, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, dawe Kanjeng Rasul. Jeng Nabi malah sangat jadi pertanyaan ketika bumi nehurik. Kanjeng Nabi nyepeng bumi dengan mengatakan belum saatnya bumi. Itu Kanjeng Nabi masih hidup mengatakan belum saatnya, belum saatnya. Mulane ono lindu bagi wong sing beriman adalah sebuah peringatan kulun jenengan. Nyatane nang alam dunya langgas sing dijamin karo Allah. Bumi anakalane hurig, langit ketone anteng anakalane ambruk, lintang anakalane ambrol, gunung gede gunung selamat anakalane jebluk, Merapi Merbabu mesti bakalen jebluk, ora bakal ora mesti kape mbukapan ulin urip bakale mat. Ningu dingin. Tapi mesti kan? Mesti mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Apa sing dibanggak-banggakna nang alam dunya? Wong nang alam dunya isine kentenan, ulin sehat anakalane mriyang. Mulane nang alam dunya tidak ada yang dijaga sama Allah langsung illa kecuali Al-Qur'an. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Tidak ada yang dijaga Allah kecuali satu, Al-Qur'an. Aku sing ngudunaken Qur'an, aku uga sing jaga ngrekso kelawan Qur'an. Rumus kita dipendasari bersama Romo Kyai Lutfi adalah sapa bae wonge sing kepengin dijaga karo Allah, atine ora ketang. Walau bi ayatin, walaupun satu ayat, kudu ono Al-Qur'an. Ora ketang seayat Qur'an. Saya cuma teleku bro, gunungnya hurig maca Qur'an. Gunung putihnya karo Qur'an. Lau anzalna hadal Qur'an ala jabalin laro aitahu khasi'am mutasaddi'am min khasyatillah. Gunungnya diwacana Qur'an. Mulanya jahiran ketika anak preman diperaki kiai, premane diparingi kekuatan. Pak Kiai, apa Mas? Kula kepengin kuat, pengin digdaya. Nyah iki diwaca, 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 diwaca. Napa Kiai? Diwaca, diwaca. Kowe men kuat. Napa Kiai? Satu ayat ben atine preman dijaga karo Allah. Nyah diwaca. Napa Kiai? Wa idza batastum batastum jabarin. Ana bocah lagi jatuh cinta, tai kucing rasa coklat. Lagi jatuh cinta, lagi tersena. Ya Allah. Kiai, kula nyuwun ditulungi. Nah ngapa Mas? Kula niki lagi jatuh cinta karo sapa ya karo si doi. Lagi jatuh cinta,
Nyati waca. Nopo kiai? Kiai ne kuatir bocah ne kasmaran, pikiran ne ngengeleng, akal sehate ilang. Sing penting yang dicintai kudu didapatkan walaupun menghalalkan segala cara. Ono sing marani watu gede ngucap sunmat teka jikwa cijaran goyang tak goyang. Akhirnya kiai yang eneng. Kau kepengen apa? Kau lagi seneng karo siapa? Seneng karo si A kiai. Nyati waca, nopo kiai? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin diwaca. Kowe sing urung bojo. Lah sing bojo ya masalah dewek-dewek maning. Sing urung bojo ya bermasalah, sing wis bojo ya bermasalah. Masalahmu apa nak? Ya Allah kiai nang ditolong. Nang apa sih? Bojone kula. Nang apa meteng maning boten. Nang apa bojomu cerewet deh. Luar biasa ngungkuli 73 desa kiai. Dila-dila tak kaya redo bodol. Ya nyati waca. Nang apa bojomu cerewet kiai nyati waca. Diwaca seayat diamalna ya. Nek bojomu cerewet kiai diwaca. Nopo kiai? Summum bukmun hum yun fahum layar jikun. Satu ayat. Satu. Mergani tidak ada yang dijaga karo Allah kecuali wujude Al-Quran. Dan neraka panas kaya ngapa ora wani karo kulon jenengan sing atine ono ayate Gusti Allah. Pintere para kiai tengkarang tengah apa jajal saben sore yuk pada kulhunan patang ayatan. Ya yasinan bulung bulu telu ayat min atine ono Quran ono ayate Allah bin masyarakat karang tengah atine awake pikirane dijaga direksa karo Gusti Allah. Allahumma niki barokai Al-Quran. Dungo saking Badalhar watu congol magelang sarang-sarang. Dungo saking Badalhar watu congol magelang waline Gusti. Monggo sarang-sarang dungo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sukih sapi sukih pari. Allahumma katra kitri sukih bebek sukih meri. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat muko pinaringan selamat. Allahumma ke mending modele bahasa biasa lah kulit dibaringi modele bahasa ngguna. Nah ge wanek besok nyangoni anak-anak besok nek kowe murid ge kowe nyangoni bocar lunga do ki diwaca napa kiai ge nang sirai bocah dicekel ceg arep ngestuni bocah kan arep lunga maring Jakarta. Padang lana putu maring kaki ki nyung di pangestoni ditongeni arep maring Jakarta. Kaki ini ya ngendika is ngana putu muga-muga nang kana langka apa-apa. Mangkat maring Jakarta seminggu Bali. Itu neng Bali lah nang langka apa-apa. Ya mending Bali, suka Bali. Mulane neng donga maring anak-anak sing apik. Ya, Bapak kula arep mangkat Jakarta. Beda nek nyong, masuli nyong arep mangkat nang Jakarta ngene. Cokel sirai, cok. Disubuk cara zaman kuna. Bismillahirrahmanirrahim. Warti tirok nage. Honggo dri honggo ono giling soko kiblat papa tirok na. Bismillahirrahmanirrahim. Honggo dri honggo ono giling soko kiblat papat tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang berikayangan ilu banaspati bajul barat saso saksi wewe gombel gendruwo kundito ini towok kaki towok ajan trowok marang putuku singana tengere iduku putih toh itu ni wur wis ngana putu, mangkat. Telung tindak mundur aja mbekan. Telung tindak orang bukan selawase. Orang bukan telung tindak. Dek. Rusa pamit mugo-mugo kowe nang dalan. Pikantuko kembang giho, kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene. Dadi serono raharjo lulus laku jandramu. Selamat saking kersane Gusti. Allahumma. Kula matur karo kiai-kiai, kula kan isin nom. Iya. Kula kan kepenginane dhuwur, jenenge bocah nom.
Ya aku lagi kepengen apa? Ya ada deh. Kau lagi kepengen apa jane? Ya gue wonten. Kulo nyuwun amalane ben kula ben cepet sing kula senengi, kula tresnani, kula kepengini ben kula duweni. Oh, nggih tak paringi ya nak, nggih Kiai. Ijazah sedidik banget. Kowe seneng karo apa? Disawang, disolawati. Terus Kiai macao dungo setitik banget. Nopo Kiai disolawati barang sing kowe seneng ditongani Allahumma nular. Allahumma nular. Seneng karo kursi kayu ukirannya bagus. Cekel cek Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma nular. Seneng karo kembang Allahumma nular. Seneng karo gagak kio ya. Iya gambare. Allahumma nular. Seneng wong jenenge bocah nom-noman ya seneng sing mandan atos-atos. Apa jenenge Mas? Senenge motor apa? Ninja 250 ZX. R2 LR25. Allahumma nular. Seneng karo meja ukir cekel jek Allahumma nular. Seneng karo sound system jek Allahumma nular. Seneng karo kamera jek Allahumma nular. Seneng karo perawan. Ya jamain cak-cak lah. Yang gua aturan kaya Pak Kiai. Aturan apa Kiai? Wa minal layli fatahajjan bihi nafilatan lak asa ya ba'daka rabbuka maqaman mahmuda. Sa'uqbilu ya khaliqi min jadid kama minni ilahi turid wa arju idha anta taqbaluni jinan al khuludi wa minggal mazid sa'uqbilu ya khaliqi jandid kama anta minni ilahi turid wa arju idha anta taqbaluni jinan al khuludi wa minggal mazid ya daiba ya baiba ya dawal ayana istaganalik wala hawa nadana wala hawa nadana wala hawa nadana ya Allah
sanggalali wal hawa tanana wal hawa tanana wal hawa tanana ya Rasulallah salamun alaik Allah Allah ya Rabbi ya Rasul Allah Salamun alaik Allah Allah ya Rafi'a shani wa darji Adventa ya jiratan Nabi Muhammad wa min al-lail fad'an jabina miladan laga'za ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda donga ing tengah wengi mangke badha saking mriki pada wangsul ngliyep sawetara ngliyep merem ngliyep tidur ora ketang setengah jam lumayan kon pada tangi salat tahajud. Apa maning waya-waya udan, waya Jawa rahmati Allah mudun. Manu jomblo ya parang urung ngapa nang omah ya. Ya. Pada sholat, pada ngaji, pada deres Quran, waya-waya udan gerimis. Waya wangi, udan gerimis, rawis, uwis. Nah, pada bangsul dari ngacara ngaji bu pak niki mas-mas pada ngeliap sedela raketang sejam setengah jam jam-jam siji jam-jam loro pada tangi perlu ne sholat tak hajut ora ketang sekecap pun pada ndonga ora ketang rongrokangat pun pada ngedekna sholat
berampung tahajud kon pada nyuwun donga karo Allah, terserah dongane apa baik, terserah monggo uduni astajib lakum, dungo bakal dijabah karo Gusti Allah, dungo di malam hari dongane lebih cepet cespleng dijabah karo Gusti Allahumma. Apa maning udan tengah wengi ngelakoni sembahyang tahajud luar biasa. Maning mas nggo pengeling-eling besok nek sampean bojo. Ya mas ya. Oke. Besok orang esuk. Besok ngemben kapan. Manut ya monggo rayo ora masalah. Sementing nyung matur. Besok nek siro kabeh bojo. Misalnya sampean bojone dina Ahad. Minggu-minggu. Mulai jemuah sedurunge sampean puasa rong dina. Jemua puasa, setu puasa, minggu ini jenengan salaman sahadat disekseni wong akeh wujude ijab kobul. Nang hari ha jenengan rosa puasa, wong butuh tenaga ekstra. Ya, butuh tenaga ekstra. Rong dina sedurunge sampean puasa, niate puasa hajat ngarepi nikah. Ya Allah, kula puasa hajat ya Allah, muga-muga jenengan ngijabah penyuwun kula, diparingi keluarga sing adem ayem tentrem, diniati laku tirakat priatin. Ya Mas ya, pengeling-eling. Gugu ya monggo, mboten ora masalah. Wong kabeh pilihan ya masing-masing. Ning kula matur perkara keilmuan. Wong kula golete angel mulane tak sampekna karo jenengan. Sebelum jenengan salaman karo pengulu karo wali nikah hari ha mi Ahad waktu itu, dua hari sebelumnya sampean puasa. Ya misalnya AKT jemua ya mulai Rebo, Rebo Kemis puasa. Nek AKT Selasa ya mulai setu napa Minggu Senin puasa. Puasa nes puasa hajat. Dicetakna ya Allah, kula puasa hajat rong dina ya Allah. Muga-muga jenengan gampangaken kekarepan kula, jenengan ngeridani penyuwun kula. Sedurung nikah sampean puasa rong dina, hari ha aja puasa. Wong butuh tenaga ekstra. Lah, hari berikutnya berarti Senin jenengan nek kersa puasa maning pitung dina. Ora kumpul bojo pitung dina. Umpamane jenengan jeremone nek kesuwen minimal banget jere guru niku udah korting minimal banget tidak ada penawaran telung dina Senin Selasa Rebo otomatis kudu dikompak karo sing wadon. Nek sing wadon rila lanjutkan, nek sing wadon ora rida aja pisan-pisan ngelanjut. Nek bojomu ora ikhlas, percuma sampean priatin tapi sing wajib ditinggal nak. Ya mas, ngomong dit karo sing wadon dek. Apa mas? Iki kan wingi jere kaki Ulin ngomong. Mas Ulin. Mas, mung sing undang nyong ana pirang-pirang sih Bu ya. Ana sing undang Kang, ana sing undang Om. Om ni Om. Ning ora Om-om. Ana sing undang Kang, ana sing undang Mbah, ana sing undang Uwa. Nyong kan wis dadi Uwa. Pak Kiai, Pak Ustaz. Undang Gus, undang Mas Dalang, undang Om, undang Pak, undang Mbah, sewarna-warna terserah sebombonge sampean. Apalah arti sebuah panggilan? Sing penting kan cintane. Iya. Lah ya, apalah arti sebuah panggilan ora ana gunane? Sing penting adalah rasa kasih sayang cintane. Kecuali jenengan ngundang Kanjeng Nabi, aja jarak jenenge. Kanjeng Nabi Muhammad mboten. Kanjeng apa Gusti Allah dawuh aja sira ngundang nabimu kaya ngundang kancamu. Undangan kan kan karo kancane dhewek, bet ora. Undangan Kanjeng Nabi kudu nganggo pangkat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ngundang Kanjeng Nabi aja kaya ngundang kancane dhewek. Mas anu dek, oh Mas. Kekan wingi Mas Ulin zamane ngaji karo nyong zamane mien. Lah siki Ulin nang di sana kuburan.
umpama. Sing jamane nyong ngaji karo Mas Zulan kan ngomong, panjenengane ngomong, apa Mas? Jere wingi nyong puasa rong dina sedurung hari ya Mas. Lah jere Mas Zulan kan ngaji, kuwi ngajine jere minimal telung dina. Lah nyong puasa pitung dina. Lah siki nyong tak ngomong, Dek, kowe ridane pitung dinane apa telung dinane? Sing di, Mbak. Nek nah, jenengan ditakoni karo bojo jawabe apa sing di? Ora milih. Nek ana pengantin anyar wong lanang puasa, soale puasa ini tidak bisa diulang lagi. Ora kena ngesuk-ngesuk ora bisa, kudu sedurung hari H dan setelah satu hari H itu ndak bisa diulang lagi. Puasa ini ora kena diulang maning. Ngulang maning nang carane ya bojo maning. Nembek itu pun ora selandep bojo sing pertama. Dia ana wong lanang kersa puasa telung dina, syukur-syukur pitung dina setelah pernikahan, asalkan bojone ikhlas, asalkan sing wadon rela ora dijamah pitung dina suwene. Wong lanang jaman bujang duwe karep apa bae sing urung diijabah bareng bojo, kok kaya-kaya di gelar kabeh sing disuwun nalikane jaman bujang. Kelandepes puasa hajat barembojo pitung dina. Dan kula matur carane dikompak dulu. Nggo ngapa sih kita nglakoni barang sunah tapi ninggalake barang sing wajib. Kang mongko nyeneng nasing wadon ya hukume wajib, ngelegani atine bojo ya wajib, melayani bojo ya hukume wajib. Lah nggo ngapa sih kita nglakoni barang sunah tapi sing wajib malah ditinggal? Lakan mulane kula matur, silakan puasa niku dilakoni asalkan sing wadon rela. Nek cara kula istri sing soleha ya kudune rela, wong demi kepentingan antara mereka berdua, kedepannya sing waras selamat, bejadunya beja akhirat. Allahumma. Ilmu ya Mas. Monggo dieling-eling napa yang saya katakan dari awal sampai akhir. Muga-muga wonten manfaate, wonten maslahate, membawa masyarakat Karang Tengah sing adem, ayem, ayem, tentrem, berkah wilujeng, selamat dunyane, selamat akhirate. Allahumma. Fatihah yang pertama kita tujukan untuk masyarakat Karang Tengah, kembaran diberikan keluarga sakinah, mawaddah, rahmah, barokah, duriya sing soleh-soleh, rezeki melara-melara kata barokah, nikmah ingkang manfaat dunia akhirat, wilujeng selamat bejat dunia akhirat. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Fatihah yang kedua kita tujukan untuk keselamatan keberkahan Indonesia, Jawa Tengah, Banyumas sekitarnya, terutama khususul khusus daerah enggang rawan bencana koyoto Tasikmalaya, koyoto Cianjur, koyoto Pantura, Pansel, selatan dan utara kita. Moga Allah menjaga kita semuanya dari segala macam mara bahaya. Umpama ono sing kapundhut mergo bencana, pinaring ono jembar kubure padang dalane enggang ditinggal, pinaring ono sabar rezeki kada barokah, selamat dunia selamat akhirat bi barokatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا والحمد لله رب اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وكريمنا وضرنا ومولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا
lil muntaqina imama rabbana hab lana minas salihin rabbana hab lana minas salihin rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al maudina wa rahmatan inda al maudina wa maghfiratan ba'da al maudina. Allahumma habin alayna fi sagarat al maudina najatan minan nar malawang indal hisab rabbana adina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar ya rabbi bil mustafa balig maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك ليمي هو الحبيب الذي شفاعته لكل حول من المقتهم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فارج علال. Walhamdulillahirabbil. Kelebatan kula warga masyarakat Bendasari Karang Tengah dipun agung mangapunten nggih nggih. Matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.